Piye le? Lemok man. Kula wis gemblobios niku le nabuh kaya gelem-gelem lah. Kok ngono wah, dan wis. Cemlinget nganti kaya ngene. Balang kula dipantem kalau bayu kena bles nganti sing muni ming dilame. Kandane liyane delok. Wo. Madho mendono mlipate. Balang kula mengko terus kula muni, "Ayo lagi yo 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 wah." Wah, wis ora terpimpin babal bles. Aku yang gawa kanca ki nggo ngowati. Ah, wis telek. Gawa kanca panganane, cok. Citlakson, citlaksi. Nyambut gawe lah iso didelke. Lombongan pahit wis. Gawa kekuatan wis ora ono sing didelke, malah delok. Monggo bendina wis sampel kok malah delok mendonong melipat. Anak liyane niku pancen kula maafin. Ha iya. Megane kan ora kulino sak panggung. Ha iya. Kanca-kanca kula sik kula beda saking mulika tekan liki. Wah, napa-napa kula tuluti. Napa-napa kula tuluti? Turuti. Tuluti. Aku tekan liki kok ngisen-isenke. Bikin kemaluan. Us. Bikin malu kok bikin kemaluan orang. Ya jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestungkara. Songgol nduwul telih pitik menol-menol. Patih Bayu Kenara. Sawetara nggonmu ngadhep ana ing ngarsaning sun. Padha prayogakno nggonmu ngadhep ana ing ngarsaning Sanata Prabu Belgedhuel Beh, Patih Bayu Kenara. Inggih Kanjeng Sinuwun sesembahan kula. Sewu-sewu kalepatanipun ing abdi kepatihan tadhah wadana, mbok menawi kirang ing tata krami miwah unggah-ungguh. Anggen kula ngabiyantun ngersa paduka Kanjeng Diwaji sesembahan kula. Namung derenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumungkep ing pangabektinipun ing abdi kepatihan kunjuk sandha pepodo paduka Gusti kula Sanata Prabu Belgedhuel Beh Sinuwun Prabu sesembahan kula. Ya, tak tompo gawe gedening atiku. Ora liwat pangestuku tanpa nono ya te, nuri kula pundi nggo jimat. Daya nono ing kasantosan sinuwun paring pangestu paduka amawakono kabagyan ing gesang kula. Sira minangka dadi patih kabar Kananegara Belgedhuel Beh utawa Kananegara Ngloji Tengara ana ing sandha pepadaning Sang Nata Prabu Belgedhuel Beh. Aturna purwa madyuran wusanane menawi paduka dangu bakto tur kiting praja sadaya mboten badhe ngujiwani para kawula sami sayek saka kabeh akare lungguhing nusa bangsa tuwi negari Ngloji Tengara medhaipun para abdi prajurit mboten kendhat anggenipun sami gegladen ulah kridaning aprang sawanci-wanci praja paduka katemping marang muka mboten badhe anggepok kunca paduka Gusti kula Sanata. Ya abdi kepatihan remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sesembahan kula Sinuwun Prabu Belgedhuel Beh. Gawe gedening atiku ora liwat pakaryaning ing utama tindakna selawase lan kaprayogakno nggonmu ngadhep ngersaning sun ya te niki sampun boten kirang prayogi sinuwun kejaba saka kuwi gandheng Kananegara Ngloji Tengara. Para kawula ora kekurangan sandang pangan, kabeh urip tentrem rukun matsinamatan daya dinayan. Kabeh mau ora saka panguwasaning Prabu Belgedhuel Beh. Nek ora ana kowe lan kabeh para nayaka, Kananegara ing Ngloji Tengara ora bakal kaya ngene kahanane. Lur iki. Namung sedaya awit dawuh paduka Gusti Kula Sanata Prabu Belgedhuel Beh. Niyen ora ana kowe sak nayakamu tumenggung bupati lurah lan sak piturute Kananegara ora bakal apik, Kananegara bakal ora bakal becik mulo. Aku ra isin ngaturake panuwun marang Patih Bayu Kenara sing wis melu minangka dadi cagak tuwak ing praja ing Ngloji Tengara nganti kahanan praja kaya ngene iki. Mulo
tak jaluk kanthi banget apa sing mbok wis mbok tindakake marang para kawula mau aja mbok owahi tegese ngene nggonmu tresno asih marang para kawula nggonmu cedhak marang para kawula nggonmu tansah isa ngrangkani apa kang dadi panjaluk ing para kawula mau aja mbok owahi aja mbok owahi nggih lan kowe kudu eling kowe iso lungguh kursi patih kowe nek ora dicoblos kawula kowe ora iso lungguh kono nggih. Mula apa sing dadi penjaluk ing para kawula kuwi turutana. Mula wis sampun dados paduka dawaken badhe kula estokaken. Kana negara loji tengara kaya ngene iki ora saka Prabu Bel Kedhuel Betok. Nek aku dhewe dandani negara, aku ora bakal iso gawe negara sing becik kaya ngene iki. Apa anggapmu aku ponakane sing gawe urip? Mriki iki. Apa aku purunane sing gawe jagat? Aku mung menungsa lumrah. Menungso kedunungan ino lali salah apes lan mati. Dino iki Prabu Bel Kedhuel Bel lagi diparingi becik iso uga sesok aku diparingi lali, aku diparingi luput. Lah, nek aku duwe luput, aku duwe lali, sing wajib ngelingke, sing wajib benerke kowe kowe kuwi nayoko nayoko negoro ngloji tengoro. Menawi sampun paduka dawaken badhe kula candhi nggo jimat jinuwun syukur syukur. Betah lho kowe dadi patih mriki. Pangestripun sinuwun Prabu Bel Kedhuel Bel tasih marem kula minangka dados wrangka nata ing loji tengara. Ya. Ya wis ngono kuwi. Diparingi derajat pangkat aja ngersula. Ngono mriki ngestakaken dawuh. Tumenggung wonten dawuh sinuwun. Jenengmu sapa? Lho. Panjenengan menika sampun dangu kalian kula kok mboten apal kalian namipun ing abdi tumenggungan. Saka akeh tumenggung sing suwita karo aku nganti siji-siji aku rapal. Mula sing gedhe pangapuramu aku ya menungsa lumrah. Mbok menawa lagi lali jenengmu sapa? Lho nggih kula pun tumenggung Kala Pragalba. Kok kaya wis kerep krungu to aku? Anggere ana buta kok Pragalba. Kok ora iso gawe jeneng sing apik apa piye? Iye. Derek paduka Gusti kula sanata kula dipun paringi nami menapa? Tumenggung Pranata Praja. Wah iki matur sembah nuwun. Wujudmu buta, lho nggih. Biyen kowe tau arep ngrangsang keprabaning Prabu Bel Kedhuel Bel, kowe kalah karo aku, tumuli kowe tak dadekke abdiku. Lho nggih. Kowe suwita ning ngersaning Prabu Bel Kedhuel Bel. Kowe pasrah pati urip marang Prabu Tong Tong Sot, kowe tak paringi urip, kowe tak paringi derajat pangkat ora tak kunjara. Ning negaramu tak blengket dadi siji karo Ngloji Tengara. Kawulamu tak kon tiru uripe kawula Ngloji Tengara. Wekasan negaramu sing wis dadi siji karo negaraku, kawulamu urip tentrem rukun kaya dene kawula Ngloji Tengara. Ngono to Tumenggung? Matur sembah nuwun sinuwun. Sedaya awit peparing paduka kula dados remen bombong manah kula ngertosa kados mekaten kula suwita dhateng Prabu Bel Kedhuel Bel wiwit rumiyin mila kahanan negari kula boten nungsang kuyang lumbuk bentus kados mekaten menika ning poma dipoma negaraku kene nek kowe suwita ning loji tengara arepa kowe wujute buta kowe wiwit suwita Prabu Bel Kedhuel Bel ora kena mangan daging mentah. Wah nggih, ngestahaken dawuh. Upami kidang menjangan wregul, munyuk lan sak piturutipun ora entuk. Nek munyuk kidang menjangan tok pangan wadya balamu, mengko anakku tuku nek kepengin weruh munyuk aku kudu nuduhke sapa? Nek anakku putuku kepengin weruh kidang menjangan mongko sentek dadi panganmu, aku le arep golek kidang menjangan nendi? Wekasan kabes turun kelangan lacak, anak putuku ora weruh wujude kidang, ora weruh wujude kancil, ora weruh wujude munyuk, mergo kabeh dadi panganmu. Lho nggih. Dikulinake arepa kowe buta, dikulinake mangan wulu wetu negara Ngloji Tengara. Wis taken dawuh. Panganing kawula Ngloji Tengara kuwi sego kaya ajar mangan sego. Oh nggih, ngestaken dawuh. Kena mangan daging ning mateng ya. Inggih ngestakaken dawuh sinuwun. Janji aku weruh prajuritmu utawa
kawulamu sing tekan loji tengoro kene mangan kewan sing urip utawa gawe pepati ning loji tengoro, kowe tak kon lunga sak wadya balamu, aku ra sudi nampa pasuwitanmu. Syarate abot. Lho nggih. Ning tetep kudu tok lakoni. Matur sembah nuwun Diwaji. Menapa ing sampun paduka paringaken tetelo dados cecolo obor gesang kula ingkang sak lajengipun. Syukur. Kang kaya mengkono dadake marem penggalih ingsun. Lho nggih, matur sembah nuwun. Lu namit pasang kaliman tabi Diwaji. Sampun ngrinten kula wantun. Sumalonong hamunggel pangandika paduka Gusti kula sanuta Prabu Belgedwelpe. Namung kepi kepi raos sing manahipun ingkang abdi kepatihan daya-daya kula ngawuninganipun apa to sababipun dene paduka ingkang sinuwun Prabu Belgedwelpe ngawontenaken pasewakan ingkang benih kalawan adat ingkang sampun menika mangke badhe ngrembak perkawis menapa tumunten kababarna menawi kepareng kawedharing kathah tumunten kababarna nang menawi wadi tumraping para wadya bala kula kanthi manjing salebeting kedaton pepanggihan catur netra lawan ingkang abdi pun Bayu Kinara sinuwun hanjra ingkang puswita harum kasiling samirana mri sekar kado Veraras renaning griya wale-wale apa te sak tenane nggonku nglumpukke para priyagung negara ing Loji Tengara iki janjane aku mung kepengin ngudar gagasan perkawis menapa Diwaji nggonku gawe negara nganti mujudake negara ing adil makmur warata tias bagya mulya kananing para kawula atut runtut rukun tetunggalan cipta rasa karsa lan karyane mau ora mung tak lakoni sedina rong dina telung dina. Iki mergo wae nyambut gawe para nayaka sing tegen mugen lan rigen nggone ngestokake dawuh timbalaning panjenenganing sun. Mengaten. Ning bareng aku weruh kanan negara Loji Tengara sing kahanane tentrem ngene iki kok banjur tuwuh pengajabe ati utawa jaman saiki nek wong ngarani tembunge cita-cita ngono ae. Dari sinuwun Prabu gadah kegayuan menapa, kagungan kegayuan menapa. Apa-apa kuwi rak diwiwiti saka cilik to, Teh. Mbuh bab apa wae, kuwi nek diwiwiti saka cilik dadi gedhe bakale awet. Ngono. Apa-apa kuwi nek diwiwiti saka sing cilik dadi akeh bakale awet. Apa-apa nek diwiwiti saka sing cendhek dadi dhuwur ora gampang ambruk. Kuwi salokaning piyai Jawa. Ning nek ujug-ujug dadi gedhe, kuwi mesti bakal gampang rubuh. Dadi dhuwur mesti bakal gampang ambruk. Mula apa-apa kuwi digayuh saka bab sing cilik. Kaya ketentreman sing dirasakake ning negara Loji Tengara iki. Loji Tengara saiki wis tentrem, ayem kawulane mat sinamatan daya dinayan, neng kene ora padha gagas babakan ngapercayan, padha ngurmati gone padha nindakake panembah. Iki sing tak jangkah kaya ngene iki. Lha iki sinuwun. Lah kanan tentreming negara Loji Tengara sing kaya mengene iki, aku kok kepengin
supaya tentrem ki ora ming mapan ning Koji Tengara. Ning nek iso jagat iki kebak katentreman, jagat iki kebak karukunan, jagat iki kebak ayem. Wong sak jagat padha maci namatan daya dinayan, tunggal cipta rasa karsa lan kayane tetunggalan manunggal padha-padha ngrumangsani urip ana ing bumi sarta padha-padha ngrumangsani minangka dadi titahing Gusti sing akarya jagat. Ning janjane bareng tak pikir gegayuhan iki kok kedhuwuren. Ning upama wong duwe gegayuhan kuwi nek ora dhuwur nek tumrap aku kok percuma. Ngene iki. Lajeng kersa paduka. Nah, sirku lho karepku iki ming karep gagasaning ratu Ngloji Tengara, ratu cilik ora kaya ratu gedhe-gedhe liyane. Aku pengen miwiti tentreming jagat iki saka kahanan Ngloji Tengara. Malembar tekan negara-negara liyane supaya melu tentrem uripe para kawula. Wekasan yen negara kiwa tengene awake dhewe kuwi padha melu tentrem, aku iso mesthekke nek jagat iki bakal kebak karukunan. Lah sing dadi perkara ya kuwi ming negara-negara sing dilenggahi ratu-ratu sing kuwi pancen wis wegah nampa warah nampik pitutur becik. Jadi upaminipun pundi sinuwun? Bloko suta wae blak kotang terus terang ora tak tutup-tutupi sing tak inceng wit saiki ming Ngestina. Negari Ngestina. Kuwi ratune watake Angkara, budine Candala, mongko srati-sratine kiwa tengene menungso-menungso sing pambegane kaya kepanjingan jiwaning iblis. Mula nadyan negara Ngestina kae negara sing gedhe. Ning kawulane padha sasar susur nungsang puyang numbuk bentus gudel bingung merga ratune ora menggahalke marang para kawula sing dioyak ming blenduk wetenge dhewe lan senenging para nayaka pendak dina sing dianakke ming ropian-ropian ana ing negara ora gagas kawulane padha melet-melet padha ngelih wekasan padha sirna dadine ora tentrem. Lho niki. Kula aturi paring dawuh babar pisan. Menapa kedah kula tindakaken sinuwun. Kula mboten badhe suwala. Nadyan kadhawan manjing tumangan kinarya sarana rancak. Menapa dados gegayuhan paduka Gusti kula sanata Prabu Bel Kedhuelbek. Kula sagah nglampahi diwaji. Bagus, aku percaya karo kasetyanmu. Lah, nek apa sing tak kandhake iki cocok karo atimu, ora ana sing tak percaya kejaba mung kowe, Bayu Kinara. Kebareng paduka Gusti kula sanata budhalo ning Ngestina kebareng paduka elekno ratu Ngestina kon bali marang dalan sing bener kon tumindak sing becik dadi ratu sing ateteken ati suci pepayung budi rahayu menawi sampun sajaipun boten kenging dipun emutaken kowe tak wenehi purbawasisa kowe tak wenehi wewenang nek kowe wedi nantang karo wong Ngestina percuma kowe dadi pati Bel Kedhuelbek lho iki wani karo wong Ngestina wantun. Sapa mau jenengmu? Andang lali aku. Waduh. Pranata Praja. Tumenggung Pranata Praja tak duwara wong Ngestina wani. Wantun sinuwun bagus. Seneng aku nek duwe bola sing kendel-kendel ngene iki. Lho niki. Nadyan kadhawan wonten ngajeng kula pejah kinarya tabuk tawring aprang kula mboten badhe selak. Tembe kemawon badhe kula lampahi. Nek wong loro wis padha sarujuk, nek kira-kira ana bobol bara teng lakon ana senopati Ngestina sing kira-kira kowe ora kuat nandingi baliyo ning Koji Tengara tak ukure diadane senopati Ngestina Patih Bayu Kinara sigra-sigra yang permana kanca sigra ngrakit nawang sesangga Nalindra mbek marwa sing sangkatri kumulung mangrempak ing wadya katri kumulung mangrempak ing wadya oh Purdakara rek kiri kiri ro nanggono magawe gelari ro wang-wang oh,
prasto dawatuku Gusti Rosanata Prabu Belgedwelpe kelan ana dinten samangke kula nyuwun pamit madhal pasilan ngestu padha menawi sampun paduka dawuhaken lalungsen tak bebakali lebda ing karya lanang ajuritmu Pati Bayu Kinara nut-nut ngestaken dawuh sinuwun Prabu. Tumenggung cumadung dawuh sinuwun. Walah iki aku nek duwe nayaka blokon ngene iki wegah. Kepareng paduka. Lah kowe ngopo begogok ning kono iki? Lho iki dereng tampi dawuh. Aku mau muni wong loro tak bebakali lebda ing karya. Wong loro iki Pati Bayu Kinara karo kowe. Pati Bayu Kinara mengko sing dadi cucuke ngajurit, kowe sing budalke Wadyabala. Wala rak ngaten. Nah itu telah mengatakan kula nyuwun pamit. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik. Budalke Wadyabala kena, Wadyabalamu buta tok budalke kena. Ning merlingku aja mangan daging mentah. Ya, dur iki. Ngestakaken dawuh. Menawi dipun keceri jeruk ora entuk. Ora entuk, dur iki. Dur iki waduh jan ngrekoso. Ngrekoso wae. Wis ngerti ngrekoso kok mangkat. Dur iki. Yun pangapunten madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik ya tumenggu ndono nggih ngestaken dawuh. Dadi adat saben pendak-pendak aku nganakake pasewakan agung sing tak jak rembugan ora ming piyai kakung-kakung utawa ora ming nayaka-nayaka sing wigati-wigati ning Prabu Belgedwelpe iki kudu ngadeg jejeg minangka ratu sing adil. Mula ora ketang kowe iki mban-mban sing tukang leladi marang panjenengan ingsun ning aku ngerti kowe mesti duwe penjaluk utawa duwe pepinginan. Mula kabeh nayaka kala jetengara kuwi tak penehi kamardikan ngetokake unek-uneke. Ngene iki.
Matur sembah nuwun sinuwun. Heeh. Kula wiyangku karo ratu-ratu liyane iki nang kene iki. Ngene nggih. Kowe wis tau ngerti ana jejer Ngestina mbane dijak omongan, durung tau to? Dereng. Iki nang kene iki kowe tak nawi kemerdekaan. Ngene nggih. Kowe tukang, ngene nggih kula ingkang nyawisaken unjukan paduka Gusti kula Sampo Prabu Bel Kedhuel Be. Piwak kula ingkang nyawisaken dedaharan paduka. Oh, juru masak. Ngene nggih. Panjalukmu apa? Nyuwun pangapunten Gandeng Negaring Loji Tengara menika sampun majeng. Mbok inggih anggenipun olah-olah menika mboten ngagem kajeng ingkang dipun obong. Terus karepmu? Kados negari-negari sanesipun menika lho ngagem angin ingkang saged murup kompor gas. Maksudmu kompor gas? Inggih. Men kula menika mboten ngantos rekaos. Iya. Tak tukoke. Tabunge loro, aja kuwatir. Sing siji nggo nyemet kompor, sing siji nggo jagani nek njebluki kowe. Lha niki. Sampun ngados mekaten menika napa pangunek-unek sinuwun? Tak tampa. Matur sembah nuwun, supados mboten patoso kecel kula menika ngiripun olah-olah. Wis, cukup kuwi. Sampun cekap. Mundur. Inggih. Wis nangken dawuh. Matur suwun sinuwun. Ya, ya. Jenengmu? Kula pun Sugianti. Omahmu cedhak karo Kraton Loji Tengara. Caket kemawon caket. Iya. Oh, kowe sing sok diterke bojomu ngepit kae to. Menika sak semah kula. Oh, menika tangga. Oh. Semah kula sampun pejah. Sedo ngono karo sing lanang kok. Sedo. Ya wis. Anak-anak piro? Setunggal. Oh, ya wis. Kos kene apa? Mboten. Manggon kene apa piye? Mboten. Kula tak wangsul kemawon. Ya wis. Kuwi sapa kuwi? Nyuwun pangapunten Gusti. Kepareng kula badhe munjuk atur gandeng anak-anak ing ngemban menika kathah ingkang alit. Mila dinten sak mangke kula badhe wonten pangunek-unek sampun ngantos lare-lare menika anggenipun sekolah menika tebih. Mbok inggih negari Loji Tengara menika dipun wonteni nggih menika TPU. Apa? TPU. Jaratan lho piye? Nika lho sing dinggo sekolah bocah cilik-cilik TPA. Nah, menika taman kanak-kanak supados lari-lari niku saged dipun awasi tiyang sepipun anggenipun ngabdi wonten ing Loji Tengara. Seminggu neh ngadeg. Matur sembah nuwun remen kula. Tur gratis. Nah, menika ingkang kula suwun. Mboten mawi yuran per bulan. Ora. Loji Tengara iki negara sugih. Gratis. Oh inggih ngestaken dawuh matur sembah nuwun. Nami kula ngersakaken. Ora wis. Lah menika wae kok ngersakaken naminipun. Oh beda. Kowe wis kaya ngono iki kok. Mundur. Inggih ngestaken dawuh ajan bejamu, Dik, kowe dijaluki jeneng. Kuwi sing lemu kuwi. Kula nuwun. Sinuwun. Jenengmu sapa? Kula Ginem. Ginem? Nggih. Ngapa? Menawi lepat nyuwun pangapunten. Ora dadi ngapa? Jalukmu apa? Kula menika kepengin supados nem-neman kados kula para kenya. Kenya menika gadahi awak ingkang sae. Mboten kados kula. Terus mbok nglegari Loji Tengara menika dipun degi. Menika lho. Ing kagem musik menika lho. Senam ing kagem musik. Wite klapa jawata ing karca padha. Kan awakipun aerobik kok lho niki. Tak anake. Ning aja ditutup tembok. Oh iki. Kaca. Kersanipun. Lho, aku nek wirawiri. Oh, ngaten. Lah ya kuwi ya termasuk ndawake umur. Lah ra katet. Tapi nangkani. Lho iki kistaken dawuh. Terus kowe iki bari kingku tak menangake ora ketang sedilo guyon karo Mbak Yumu ya. Oh iki kistaken dawuh. Aku tak mlebu jroning kedaton. Pradonga Negara Loji Tengara kon ngiringi tindak ing Prabu Bel Kedhuel Be.
Mriki iki tak kedhawuh. Iki jenenge apa pradanggone? Mriku nawinipun paguyuban nyangga dosa. Pradangga kok jenenge nyangga dosa. Lho niki, sae-sae mriku. Mriku sedaya cakrak-cakrak, sigrak-sigrak. Ya. Kon muni gending apa apike nderek Gusti kula Sang Prabu Bel Kedwelbe. Menapa kersakaken menapa? Menapa mawi bedayan? Menapa ketuk kerep kentong arang? Menapa kendanganipun tuntu? Nganggo sing biasane wae klasik gandeng mau diandakke cara ngayuja klasik ya awake dhewe kudu ngaturake sing klasik lara katen. Rai katen temanten didayang bayang kare saking kaswar kanjan. Ha, cocok kuwi pas kuwi. Oh.
undang ing Prawadya Bala. Pasar tambur yang suling pepanden talutak mewa bandera kakondo warna-warna Indo Jolotrian Asri Kaworian Ong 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 Gusti Pati mulai abdi kuntu penggungan Cemadong Dawu. Oh radar Gusti Pati nadian kula ing abdi untuk manggungan Cemadong Dawu wonten dawu menapa saking sinun Prabu Bel kedua lebih dini paduka wanter pengawinipun saking para wadya bolo kulonok non kulonok non nanti ngerti pun para wadya bolo buta Cemadong Dawu. Gusti Pati Gusti Pati Cemadong Dawu Gusti Pati Bayu Kinoro kula Cemadong Dawu. Latala Gusti Pati Bayu Kinoro kula Cemadong Dawu. Ini mana mana ini orang orang mana nyamu, nanti kuning apa hari pun kemarin monawan yuk kalau kita nyat nyamu mengenai pun merangku bel kedua lembe. Purwadi bolo kape ora tak biji boko siji itu boleh rumo nongang dari dawuku ngemban dawu ti barang sano tu prabu dong dong sot di parang padi paring dawu menopo Gusti Pati. Waktu di nanti ancas sing gayuani pun sang prabu bel kedua lembe. Nedya kepengin gawe tentreming jagat sawigung kawiwitan saka negara ing loji tengara ingkang wis katon tentrem ayem rukun sanggaring para kawulane mula banjur gumregel penggaling sanata Prabu Bel kedua lebih kepengin gawe riku ing jagat raya saka pangandikaning sang Prabu Bel kedua lebih kejaba negara-negara ingkang wis padha rukun lan padha ayem ana piranganing negara ingkang watake angkara budine Candala luwih-luwih ratune ingkang hambek nista demen ndak gunaning para kawula wekasan akeh para kawula kang padha urip kecingkrangan urip sarwa kekurangan parandene ora dipaelu dening nalindrane ora liya kejaba mung negara Ngastina. Lajeng kepareng paduka Gusti kula Pati Bayu Kinoro kados pundi kerit lampit brungkat kimpul gajah gelar singa baro wadya bala saka negara ing loji teng ora diketepake aku dhewe ingkang bakal sowan ngersaning sanata Prabu Duryudana ngemutake marang panjenenganing sanata Prabu Kurupati supaya bali marang dalan ingkang bener ewadene lumuh digawe becik wegah nampa warah nampik pitutur becik nata Ngastina. Pati Bayu Kinoro dipasrahi Purbolan Wasiso dikeparangake gecak perang negara Ngastina sartane kudu ngiso ngelingake marang klintuning tumindak nata Ngastina Prabu Duryudana. Walah dalah menawi ngaten badhe wonten lampahing ingkang ageng. Walah dalah menawi ngaten badhe wonten lampahing ingkang ageng kula. Walah dalah menawi ngaten wonten lampahing ingkang ageng Gusti Pati. Weh kanca-kanca ngati-ati iki bakal ana laku sing gedhe. Ngati-ati cok. Ana-ana nata-nata ngati-ati iki bakal ana laku sing gedhe. Lan aku ngemutake mriksa gumpara wadya bala buta. Kena pacak baris saka negara Ngloji Tengara tekan negara Ngastina. Nanging ora kena gawe rusak. Sartane ora kena bebedhak kebu sapi ning para kawula karang pradisan. Merga wis ana wewarer saka sanata Prabu Bel kedua lebih yen to buta ingkang suwita marang Loji Tengara ora dikeparengake mangan daging mentah utawa gawe pati ning sak pepadane luwih-luwih mateni buron wono dadi panganing buta sabab buron wono negara ing Loji Tengara bakal diupakara supaya besok anak putune awake dhewe iso weruh apa ingkang ngaran kancil apa ingkang ngaran menjangan apa ingkang winastan kidang lan sak piturute aja mung mati muspro dipangan para wadya bala buta. Wah dalah aduh di piye iki ana peraturan kaya mangkene iki wis distokke wae kira-kira waton kowe karo aku suwita sang Prabu Bel kedua lebih. Wah dalah lah mongko panganan para buta kuwi para bangsaning sato kewan lan daging mentah lah kok ora dikeparengake mriku lajeng kados pundi Gusti Pati.
yen ana ingkang merengkang saha pernataning Sang Prabu Bel Kedwelpe diparengake supaya nglungani negara Loji Tengara golek paswitan liyane. Nek manut aku ndo belajar mangan nimul. Nurnanyane nek nak pikir-pikir manyen bener ngendikane Sang Prabu Loji Tengara Prabu Bel Kedwelpe. Nek kowe karo aku sak ngadang katian Madya Bala Buta iki terus dinengke wae do mangan kidang, mangan kancil, mangan munyuk, mangan wregul, mangan nopo lan sak piturute. Mengko mundak entek kewan-kewan sing gumlarana ing jagat engko nek anak putune awake dhewe arep takon kancil kuwi bentuke kaya ngapa ndak ora padha ngerti. Nek do takon kucing bentuke kaya ngapa ngertine ming kertas kotak kaya ngono kae. Kuwi kucing monggo kucing sak tenane ora kaya ngono kuwi. Mula wajib diupakara Gusti Pati kula cocok kula manuk kula rumajong ngendikane Sang Prabu Prabu Bel Kedwelpe menawi Madya Bala Buta mboten dipun keparengaken mangan daging mentah. Wala banjur uripe awake dhewe piye? Wis ta, nuwun sewu mengko aku sing matur karo Sang Prabu Bel Kedwelpe. Nek mangan daging mentah ora entuk, nek upama mengemut entuk apa ora? Ora totok gundulmu lho. Ya ming dinggo rasa-rasa wae. Ming diklamuti tok kira-kira entuk ora? Ya engko matur Sinten Prabu Loji Tengara. Nah, nek ngono lho. Monggo bakat aturake kowe bocah perjurit nunginge matur sembah nuwun. Lajeng pangatipun para wadya bolong pincang menapa ora ketang sambung obor celintang podo mangkat dina iki nok-nok ngestraken dawuh nyuwun pamit mantal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Thank you.
kinandita busa uyun Haleluya, tambrang
kangkeng hawito kedenceng dencengan om nuname pasang kaliman tapi pinebine iki lho duni dumawaing nawang tuwangger ngantos sumengklu ngenanggen kula ngentosi sabda pangandika paduka anak Prabu Ngestina wiwit tabuh wolu enjang ngantos sanghiwang surya sampun manjer wonten ing tengahipun parandene boten wonten wiyos sing pangandika paduka menapa ingkang dipun penggalih menawi keparing ing bapa ing kepatihan cemadung dawuh pangandika paduka anak Prabu Ngestina nggir anak Prabu Duryudana gantok blegudung suwaru gembel samarante samarante hawela hawela nuwun sewu nger kula menika ngantos bingung napakaken dateng jejer kula sedaya sami mestani bile Begawan Durna menika dados pujangganipun negari Ngestina kula menika dados panditanipun negari Ngestina iwadene sampun sawet kaos dangen kula sowan wonten rasa paduka anak Prabu mboten dipun jawil miwah mboten dipun bagekaken anggen kula sowan menika raos kula kadidene tiyang ingkang sampun boten kagem lho nggir. Menawi wonten bot repoting penggalih tumunten kababarna, boten kitang sekedhik atripun ingkang bapa ing saka lima mangke dados soto colok obor penggalih paduka anak Prabu Ngestina nggir kula nenten. Yayi. Nadyan ingkang kula pengin ngawuh nggih semanten ugi kemarang kula cumadung dawuh. Menapa ingkang kapenggalih dene ngantos katon rengu penggalih paduka yai Prabu Ngestina. Yayi Prabu. Keparang wangu medharaken ing akata dhateng ing roko ngawungga jagat wasisaning Ubadara aman wonten dawuh Bawa Durna wonten pangandika ing dawuh Kakang Prabu Karna ing ngawungga nun wonten pangandika ing dawuh menapa yayi sareng kula gagas-gagas sareng kula ora arik nalar kula kula gelar kula gulung jebul pinanggihipun adyan Duryudana menika ratu brewu blegedu sugih bondo sugih bandu persasat boten kekirangan menapa kemawon nanging jebul epek gedhane nuwun sewu kenging pak menapa paduka lajeng lepataken dhateng badan paduka piyambak menika menapa ingkang dipun penggalih lan wonten perkawis menapa bawan wonten dawuh setunggal condro itang ngelenggani ngga dinten sak mangke menika kula nyumpena wonten ing dinten sukra kasih wonten ing kababar kawursita madyaring pasumenan mboten kanthi kanyono-nyono ora ana mendung ora ana udan dumadakan negari Ngestina kados keblabak banyu bena keblabak banjir gedhe sing nganti ngendhangake dampar kencana negara Ngestina nganti kendhang kapracondhang kabeh para kawula padha nungsang kuyang numbuk bentus golek papan panguripan klebet ingkang putra pun Duryudana kepelajar saking negari Ngestina sareng kula waspaosaken saking katebian kadiwonten kaelokaning jagat jebul banjir ingkang tumanduk wonten praja Ngestina boten mujudaken satunggiling toya limrah nanging wujudipun rah abrit bergadak ngebaki alun-alun negari Ngestina awan kawontenan kados mekaten menika dadosaken bingung raos ing manahipun ingkang putra Ngestina pun Duryudana nadyan linali lali tan bisa lali kula lelipur manah kula malah katon saya ngalela wonten ing padoning netra kula lenggah ora kepenak kula dahar ora krasa enak kula sare mboten kraos jenak namun dipun bebeda dhateng pasumpenan ingkang kababar kawursita setunggal condro kepengker miturut ujaring para sepuh impen menika badhe wonten maknanipun nanging ugi saged dipun sebat menika namung kembangipun tiyang nindra kula nyuwun pepadhang kula nyuwun warah saking paman Harya Sengkuni menggah pasumpenan menika werdinipun menapa
Nuwun sewu. Nyawa-nyawa jimat kula nggih, sesembahan kula. Mboten nyana babar pisan, bilih namung babakan pasumpenan. Namung nuwun sewu lungguh, mboten nama kula menika ngoncati dhateng kewajiban ing sampun paduka maringaken. Namung emuti bilih negari Ngastina menika wonten pujangga. Inggih menika Kakang Penemban Durna ingkang wasis wegih waskitengesti babakan pasumpenan. Kula atur nyuwun priksa dhateng Kakang Penemban Sukalima supados saya cetha ngalela werdining pasumpenan menika kala wau. Oh Durna. Wonten dawuh. Bapa Durna saged mangertos werdining pasumpenan. Kentas waluh gembol manyar-manyar duk ning dukul wana dadi alas-alas dadi wana. Nuwun sewu, Ger. Menawi paduka jejering nalindra namung menggalih babakan pasumpenan, menika mangke badhe risak kawontenan negari Ngastina, namung sebab nalindranipun boten gatosaken dhateng polah ing para kawula nanging gagas babakan pasumpenan. Nuwun sewu, Kakang. Aja ngendika kaya mengkono. Sing jeneng impen iki nek nggirisi ya iso nggawa karo ora pangrasaning menungsa lho Kakang Penemban. Oh iya Dek Patih iya. Nek pancen anak Prabu Duryudana keparang ngersake apa ta werdining pasumpenan mau? Nuwun sewu lho Ger. Najar sampun kathah ingkang sami priksa ewa dening mangke menawi kula kap dawuhan supados munjuk atur kersa paduka sanata kula badhe nggambaraken utawi badhe njabaraken babagan pasumpenan menika kala wau. Iye. Nuwun sewu panjenengan nyumpena wanci menapa? Kula ngelilir sampun mireng kluruk ing sawung sepisan. Tegesipun menika sampun ngancik gagat bangunin cang. Impen menika kapirang dados tigang perkawis. Titiyani gandayani puspa tajem. Titiyani gandayani puspa tajem. Haa Dek Patih. Titiyani. Titiyani niku mung wong lindur tegese duwe pepinginan sing ora kelakon nganti kegawa turu niku adat saben ning ngimpi jam 09.00 tekan jam 12.00 bengi. Oh ngaten. Upama duwe gegayuhan kepengin dadi narapraja mongko urung kelakon lah adat saben sok nganti kegawa nglindur jroning pasumpenan wancine jam 09.00 tekan jam 12.00 bengi. Mung ketonto. Ketonto nek carane Jawa. Nggih, nggih. Upama ana wong tresna karo wong wedok mongko urung kelakon nganti jroning turu kimpen-kimpenen wanci jam 09.00 tekan jam 12.00 kuwi jenenge wong ketoto sing duwe kekarepan sing durung lakon kuwi Titiyani Gandayani. Gandayani jam 12.00 tekan jam 2.00 kuwi tegese niku wong sing ora nglakoni ngimpi jam 12.00 tekan jam 2.00 niku wis nglakoni mati suri. Mati suri, mati suri. Terus impen sing nyono nyatane puspa tajem wancine jam 2.00 tekan jam 3:30. Papat seperapat. Nggih. Okay. Sing positif jam pinten? Nggih, 3:30 niku. 3:30 kae gagah bangun esuk. Oh. Niku bakal ana maknane. Utawa ana sing nyebut Kacitra Kasudarsana Kadara Dase. Oh, nggih, nggih, nggih. Monggo ingkang nyumpena anak Prabu Duryudana menika wancinipun enjang. Nuwun sewu, Ger. Pasupenan menika menapa? Mboten wonten udan, mboten wonten mendung. Negari Ngastina kenging banjir bandhang. Oh, gandhep legudu suwaru gembol. Sumarante, sumarante. Oh, sik to. Iki ora mung rampung di Sumarante. Ning manggenahke banjir niku werdine napa? Banjir niku rak toya to? Nggih. Toya niku wong urip niku mbutuhke banyu. Nggih. Wong urip niku mbutuhke banyu. Wong nek ora duwe banyu utawa kekurangan banyu bakale ngalami degradasi. Niki niku ora bal-balan. Niku lho kekurangan keringat niku lho dehidrasi. Ah, maksud kula kaya ngoten niku. Niku banyu niku tegese kanggo penguripan. Oh, dadi nek upama ana impen sing ana magepokan sambung rapate karo banyu niku tegese bakal mujudake urip sing mulya wibawa sentosa. Monggo banjir. Ora wujud banjir, ora wujud udan, maten ana sambung rapet karo banyu niku gesih uripe bakale mulya. Ning niku banyu niku banjir ngendangake dampar kencana. Dampar niku pelenggane ratu. Dampar niku nek pindah-pindah, tegese ratune ya arep pindah-pindah. Tegese jajane saya amba, jajane saya wiyar, negara-negara pundi papan
badhe teluk sumuyut ngersanipun anak Prabu Duryudana. Badhe ngakoni kalandhanipun anak Prabu Duryudana. Tegese jajane anak Prabu Duryudana menika badhe dumugi wonten ing pundi papan. Ketitik digambarke dampar sing pindah-pindah utawa kendang digawa dening banyu. Digawa dening penguripan wekasan iso mulya uripe mergo jembar jajane. Wah, jan. Kok kaya le yakin banget, yakin 100%. Nggih. Ning wonten ngendikane anak Prabu Duryudana melih. Ngendikane napa? Ngendikane nek banyu wau disawang ilang wujuding banyu. Dadi getih. Wernane abang. Abang niku ya apik. Napa nggih? Nggih. Abang niku werna sing paling diwedeni masyarakat. Kok iso? Iso mawon sampean teng Bangjo niku nek abang mesti do mantek kabeh. Ora ana wong ning baju abang kok bablas, sentret, semprit. Nggih. Abang niku apik dhewe pate. Abang niku werna sing paling apik dhewe tur cetha dhewe. Nggih. Sampean nyawang werna biru nek saka kadon ning katon lamaran-lamaran. Nggih ta? Nggih. Sampean nyawang werna putih nek saka kadon ning katon lamaran-lamaran. Ha ta? Nggih. Sampean nyawang werna ireng nek saka kadon ning katon rungkut. Nggih ta? Nah, warna abang niku sing paling ditonton paling cetha dhewe niku warna abang. Oh, ngoten. Nggih. Dadi banjir getih menika mujudaken negari Ngastina menika badhe kalokengrat hanjaying bawana ngantos dumugi wonten punjering jagat pundi kemawon sami ngundhangaken negari Ngastina. Niku bedhekan sampean. Bedhekan kula ngoten niku. Nek cara kula kok ora kaya ngoten. Lho, bukune beda. Buku sokolemu karo pelosok jenar niku aja dipadake. Oh nggih nggih. Kula nek buku kula niku terbitan toko. Nggih. Nek sampean mung tulisan tangan wae wur ndek. Ah nggih. Nek cara nggen kula beda. Bedane banjir niku perlambang Allah. Kok iso Allah? Mergo ngendikane Kyai Sepuh nek nganti ke taman banjir niku perlambang Allah. Siji. Nek nganti ngimpekke omahe kobong niku tegese pertanda apik. Ning nek ngimpekke omahe niku duwe gawe gedhe, akeh sing padha mara, niku pertandane elek. Impen karo kasunyatan niku tiba kosok balen. Oh, niku rak ngomongan sampean. Mboten padha kali kula. Nek kula apik, Dipati, nek kula elek. Pun sakniki ngeten mawon. Nek nganti tiba apik, mengke nek nganti Ngastina niku kuncara kalau kengrat saka lima mangpek. Gila. Niki kok kaya ora gunemane cah cilik, tuwa do tuwa. Oh, nggih. Ning nek cocok kula sampean lunga sak kula warga saka lima kula pek ning nek cocok kula piye niki wau bulat ta sampean nggih nek cocok kula nggih sampean lunga ha sampean wau salah teng riku niku kok sampean lunga sak kula warga sak anak bojo lunga kloso jenar dadi kukupane Bagawan Durna ning nek kula sing cocok kula lunga oh nggih tenan niku nggih aja digawe biyah-biyah Bagawan Durna aja dianggap pendhita cepete ah napa sing kula omongke niku dadi kasunyatan nek ora kaya ngeten teneh ora dianggap pujangga negara Ngastina kula niki tan samara pamoring sukma sinama ya winah ya ing asepi sumimpen teleng ing kapupambukaning warana oh tumrajak tanpa harapan pati bayu kinora kaya kagiat kang samya bulan Thank you.
pandhita kang kinarewang sit pindha kumbang pindha kumbang ngacaping tawang soso susu angin ngendika nemyang kalih ingkang kum awan wonten dawuh wonten satu giling nayoko ingkang suwan ngabiyantoro menika menapa rencangipun paman senggundi nuwun sewu nggir nadyan kula nembe sepisan menika ngawuningani awon saya lepat restu menika timbalana menapa wigatosipun dene suwan ngabiyantoro kisana aja kira ingsun tumambuh yekti lagi sepisan iki ingsun wanuh gladi wanuh gulang tepak yen pancen sira iki nayakane Nalindra sapa kang dadi araniro lan kowe kekeseting ratu saka ngendi nuwun amit pasang kalipan tabi tinebine ing loduni dumawaing tawang tuwang diwaji menawi paduka dangu dateng jasad kula kula menika pepatih ngloji tengara ingkang sedhi mestani dateng kula nami kula pun Patih Bayu Kinara Patih Bayu Kinara kasinggihan maknun mekaten wontene semban kula menika jejuluk Prabu Belgeduelbe Prabu Belgeduelbe nonon banjur wigati napa dene sira sowan mongko tanpa ditimbalan ingkang sepisan ngaturaken sembah pangabekti dungkap angka kalih wale-wale menapa diweji sowan kula menika namung dipunutus dening Sang Nata Prabu Belgeduelbe ing kepingin gadah kegayuhan ngrukunaken dhateng tiyang sak jagat menika utawi kegayanipun Sanata Prabu Tontongson kepingin sangat nyumurupi jagat menika sami rukun tebih saking raos pemangsaan tentrem gesangipun sesami-sami ngraosaken bilih titahipun ngubotara malah sak mangke Sanata Prabu Belgeduelbe paring dawuh dhateng abdipun Bayu Kinara supados sowan wonten negari Ngastina sabab miturut pangendikanipun Sanata Prabu Belgeduelbe nuwun pangapunten menawi kula radi sekethik nyelangkrak dhateng paduka sinuwun Nalindra Ngastina menika Nalindra ingkang watak angkara budi candhala. Mila dinten sak mangke keparenga paduka wangsul utawi kundur wonten margi ingkang leres. Mujudaken negari Ngastina ingkang adil makmur warata tias bagya mulya kawiwitan saking pambeganipun Nalindranipun. Ing kedah anggadhahi pambegan ateteken ati suci pepayung budi rahayu. Sampun ngantos paduka menika lajeng numangkaraken watak angkara budi candhala ingkang satemah ngobar jagat saisinipun. Diwaji menawi paduka dhaharaturipun ing abdipun Bayu Kinara kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan menawi boten nyuwun pangapunten kula kaparingan purbawasesa. Kula kaparingan purbawasesa saking Sanata Prabu Belgeduelbe menawi paduka bangga badhe kula sembadani budi badhe kula rampungi sinuwun. Jalanan syukur taning bawono iblis lanat blangap-blangap ucapin drewili kaya bedet sewu nebo pantegalan Bayu Kinara nun sewu penjenengan sinten yen kowe durung tepung karo aku lek no mripatmu gatekno gobokmu nata ngawangga adipati Basukarna senopati bebanthenging praja Ngastina kuwi panjenengan ingsun yen ana wong kang bakal kurang ajar gedene jongkeng anjodak marang lenggahing Sang Nata Prabu Duryudana karena ingkang bakal dadi tumbal cagak tuak kanalindraning kadangku Yayi Prabu Ngastina. Nuwun sewu. Lajeng kemareng paduka duka-duka dhateng abdipun Bayu Kinara kemareng paduka Bayu Kinara wonten dawuh. Nglangkrak sandhuwuring tegak ucapmu kowe wani ngarani marang Nata Ngastina Prabu Duryudana watak angkara budi candhala. Kuma lanceng ratu Gusti mumung ratu cilik sak yuping payung wae kok nglilekake marang ratu. Brewu blegedu kaya panjenengan Yayi Prabu Duryudana. Yen mono gedhe cilik kuwi areng karangsang keprabaning Kyai Ratu Duryudana iya. Nyuwun pamunten. Kula sampun matur wong salwangsul menawi Nata Ngastina menika purun dipun emotaken saestu lair batos kula boten badhe damel risak. Nanging menawi Nalindra Ngastina menika sampun wegah nampi wewarah nampi pitutur becik. Nyuwun pangapunten cara menawa kemawon badhe kula tempuh. Ora minggat tak cangking sirahku para kowe.
bedhekane wong saka lima cocok. Nek Ngestina menika badhe kondang kajiwara. Abang niku nyermomong. Wah, lah pendhita pancen wasis. Sik ta, Dik, niki lak lagi ekstra. Lho. Ekstra-ekstra pripun? Wong nek arep manggih mulya niku pancobane mesti enten ngoten lho kandhane. Dadi tumrap kula Bayu Kenara sak Prabu Belgedul Beh menika tumrap Nata Ngastina minangka dadi pancoban amargi ngendikanipun Piai Sepuh sampun ngendikaken nek kamulyane cedhak kuwi pancobane ya bakal nyeraki. Mula sapa sing iso nyingkirke pancoban menika mau? Tegesipun saged pejahi Bayu Kenara kalih Prabu Belgedul Beh Nata Ngastina badhe kondang kajuwara. Wis ora usah ndadak alasan. Sampeyan kapan arep lunga? Lungane endi mbok sing apik nek omong iki? Sampeyan lali to-totoan kali kula nek bener kula sampeyan lunga, Dik Patih. Pripun? Sampeyan kali kula niku lho kancan ra ora sedina rong dina to? Nggih. Rak pun pilih nata ngenten iki? Nggih. Tur ya mingguyan to? Dipresani piye akeh pendhita kok mencla-mencle kaya banyu tumumpang godhong sentre. Kok sing apik nek omong godhong kok sentre. Godhong sentre langge. Mbok sing apik, mboten perkara apik karo elek ning saniki pripun? Pun mboten sah gagas niku. Nek pancen Bayu Kenara ajeng jodhak lenggang Sang Prabu Duryudana. Ah, Durna sagah menawa dados pambuk kawuring atus. Gonku jontrok rembuk karo wong Ngastina. Nek ora tak gawe murung atine Ratu Ngawangga Senopati Ngastina pangeh bakal kelakon. Gonku bakal ngajangi jembar karo wong-wong Ngastina. Ayo. Rupak wani jembar wani cobanen Bayu Kenara. Aja mung ijin krubutan sak urawamu ora bakal tak tinggal loncat begane atine. Toto lamun katototan lamun mangsa prawira tektoyo prawira tektoyo ngong runanggono magawe gelari rawang wang apa iki ngengaran Bayu Kenara dasar para nyata ora santai dak tok tutup tutupi kowe kang aran Suwatama. Lho wis ngerti karo aku aja kok kowe wong tuamu aku ngerti kowe anak begawan Durna ya apa ora wah ngetokke nggon wasis apa abamu kowe areng apa Suwatama dawing sanata Prabu Karna ing Awangga sapa ingkang bisa nyekel Bayu Kenara bondo tangane ngrincung sikile bakal nampa bebungah saka sanata Prabu Duryudana ora san dadak kokean gunung tanpa guna ayo nek pancen kowe iso nyekel Bayu Kenara sasat iso njero langit
Aja nek tubruk kene marganing patimu sing olehna prapteng lalis Bambang Suwatama. Thank you.
Wangsula Mrata Jayabrata timbang yen padha-padha. Ayo. Kowe arep ngejak apa? Kowe sapa wong cendhek cebol kepalang? Bu Haji Gul. Ngece tenan kalau aku kowe. Belum ngerti aku. Sapa? Lekno mlipatmu gatekno gobongmu Pangeran Pati Ngastina sing kondang kawenang-wenang. Halia Dulmogati. Dulmogati, Dulmogati. Kowe Bayu sapa? Bayu kita gati, Bayu Kenoro. Bayu Kenoro, iya. Anak buaya Prabu Bel kedua LB dasar Poronyoto. Kau ini butuh mabong, ngelablak dapulmu. Ayo, kau apa aku sing tekaning pati. Jelas aku. Kau malah jelas aku. Sing penting nyata nih. Yo, Tibano. Kau apa aku sing tekaning pati. Monclot sinamu, jajal nyo. Tibano. Wah, Dian. Ijene kendelilah jamak-jamak lu. Sing dadi nyatane mbangane suarane seru mengko kalah karaku wirang bebarang. Oke, oke. Ayo wis sik aku sikik. Manut. Kena tangan kuwi kok la tinjo ngakilat nyawamu aja dundang kali dolmo gati. Nyo tibano monclot. Wis dia. Lah popo? Ora popo. Nyo, tangan loro yen perlu. Oke, ambyal silamu kowe. Ndi iki tukang? Tak kon golek gaman emah blangkangan. Mati kowe. Go gaman. Oke. Suduk kelis nyo Tibano. Mati semplok dadamu edan. Golek liyane. Pedang nyo. Kita unggum bacok goli ping telu lah mempan. Ya. Tibano mati kowe montlot muda. Golek liyane sing landhep. Waduh. Misale iki piye? Nyo dadar. Keplok watu silamu Tibano. Wen sak entuke pokoke sing penting pelang. Iki, ya setibakno salah. Iki gadane titil aksi. Sapa-sapa. Foto kok mengkilap. Mbok iki. Pas dinggo paling. Ayo liyane. Ora modal kowe berarti wong ampuh tenan kowe. Bayu Kenala, Bayu Kenala kowe menungso apa? Ora apa-apa alah alah. Wis aku nyerah. Nyerah piye? Nyerah aku yakin ora ono sing iso menang kalau kowe. Lah terus le perang piye? Nek wong nyerah ki aja diantem. Tonton wong pirang-pirang nek cara aku isin. Kadang noto kok ming pasrah. Nek ngono kawula Ngastina kuwi do ngarani nek kadange wong Kurawa kuwi wong jireh-jireh. Wani mula sora ning ora wani tanggung jawab. Nek cara aku isin. Wis yo sing delok. Ha iya. Oke, lumayan. Tak kira udan iki wis sudah. Ora, malah do ngeyong. Yo. Nyo. Ayo. Neng nganti kowe nibake tangan nang silaku, aku kloso mumet gedene aku jengkelang berarti aku lingkeh. Ayo. Tumungkulo bapa ngakoso ibu mertimu. Tantem pisan iku ora jepat nyawamu aja dundang Bayu Kinara. Kuwi tenan iya kowe. Sing dadi nyatane. Oke, oke. Yo. Siap yo. Main berkali kali. Siap, siap kowe mati ulip. Derek Prabu Duryudana. Derek Prabu Duryudana mati oleh payu lah payu Derek Prabu Duryudana. Wis kuwi sumpah prasetyaku. Ayo. Ah.
Piye le? Lemok man. Kula wis gemblobyos niku le nabuh kaya gelem-gelem olah. Kok ngono wah, dan wis. Cemlinget nganti kaya ngene. Balang kula dipantem kalau Bayu Kinoro bles nganti sing muni ming delame. Kandane liyane delok. Wo. Madho mendono mlipate. Balang kula mengko terus kula muni, "Ayo lagi. Yo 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 wah." Wah, wis ora terpimpin babal bles. Aku yang gawa kanca ki nggowo ati. Ah, wis telek. Gawa kanca panganane, cok. Citlakso, citlaksi. Nyambut gawe lah iso didelke. Nek ana tulisan ning dalan diwaca sate ayam. Sate kambing. Gliseni pengalep. Ah, iya. Terus kalah, Man. Ora isin. Lah. Kowe kadang nata lho. Asli Bayu Kinoro digdaya tenan, Man. Kula tonyo menteleng kedhepe mboten. Aku ngerti kowe nggawa pusaka pirang-pirang. Pepak pusakane kula tak jilih kabeh. Kula tutuke ra ono sing mempan. Bareng kula sumbal, aku nyelah. Kono mriko omong Dulma Gati kok kalah. Tonton wong pirang-pirang kok kalah. Mongko wong kula wae nek aku isin. Melkitik kula. Merkitik, melkitik. Terus tak ulung ke silah kula. Weh. Nyo. Kula niku nek ngulung ke silah gleling kok, Man. Ha iya. Nyo, ngoten niku langsung tanpa pikir panjang. Tak ulung ke wis nyo, wis sak kalepmu, aku yang ngono. Sirahmu kuwi silah kula. Pantung walau Bayu kene robles. Terus mencelat. Sing mencelat kula. Aku malah guyu iki. Seneng ya, Man, pelang niku seneng. Ha iya. Aku perang mau kok muring-muring. Lombongan pait wis. Gawa kekuatan wis ora ana sing didelke malah delok. Monggo bendina wis sampel kok malah delok mendonong melipat. Anek liyane niku pancen kula maafin. Ha iya. Megani kan ora kulino sak panggung. Ha iya. Kanca-kanca kula sing kula beda saking mriku tekan liki. Wah, napa-napa kula tuluti. Napa-napa kula tuluti. Turuti. Tuluti. Aku tekan liki kok ngisen-isenke. Bikin kemaluan. Bikin malu kok bikin kemaluan ora. Sapa sing durung maju iki? Wantak, wantak. Citraksi. Piye, Man? Arep maju po? Mung suwe sapa? Mung suwe Bayu Kinoro paten ana. Ora dimenoh lajeng, Man. Loh. Kok cepet? Wong yang bodhawe niku cecek. Rampung pun ambruk kabeh. Lho. Kok ambruk kabeh? Lah sampean muni pripun? Bayu Kinoro paten ana. Waduh. Kukurung kula. Wetela resik ana. Mbuh gone sapa kula babati kabeh, Mas? Ais terserah nek ana apa-apane kowe tanggung jawab. Wah, ampun ngoten. Niki kula mes komunikasiin. Mes komunikasi krungu kula citraksi wetela resik ana. Ning sampean ngendikane Bayu Kinoro paten ana. Wis paham saiki. Wis. Lah wis paham Bayu Kinoro paten ana. Sing wani sapa? Lah kowe wani ora? Mbok modar. Aneh-aneh. Sisi sing jenenge Asata mawe kana. Jaya Jrata kowe kana. Durma Gati kana. Ah kok kula. Kula niki musuh mbok wedoke kalae. Kok musuh Bayu Kinoro mbok bobok. Mulih ngopi bobok malah kepenak awake. Aku ki nek ora sabar wis setruk wingi-wingi.
momong gurawa satu kok pek sing pekok kok sangang puluh walu ora ana sing bener dur nun rene le nggih pripun maju Bayu enoro niku dapure kaya ngowo wah la wong edap edapi temen wah mungsuh Kurawa liyane Dursasana iso menang lumrah le iki dejonggole kowe menang karo aku bumi langit tangkep ayo terus maju kowe iso menang njaluk apa tak turuti nggih mangkun sekeca teng ngriku man mboten sanggoke an gunem lah rak tenan halo apa kok ranggo gamelan men do leren kesel Bayu Kinara ya kowe sapa Dursasana senopati Ngastina ayo kowe apa aku sing tekaning pati le nyo lho ngopo iki rene butuhmu ngelopo nglabrak kowe nyo wedi marep mungkur nyo nggon dodo apa piye nyo nggon sirah nyo tiwas bengok-bengok, tiwas joget, tahan tempisan putar, kowe kewirangan. Iya. Sing dadi nyatane kendel kaya aku nyok. Buri wae piye nyok. Bro, ngene. Satriya iki ngene. Nggon dodo piye nyok? Nggon sirah nyok. Waduh, kendel tenan iki. Aku ki nang omahe dhewe kok malah jireh. Ayo, apa dikira iso ngembari ke kendelamu? Hmm? Darum tinimbang aku ndisiki luwung kowe sing ndisiki. Yo, ayo kuwi. Yo, yo, ayo. Tak kendel kuwi po, yo, ayo. Yo, ayo. Kaya aku iki yo, ayo aku yo, ayo. Tak kendel iki. Ayo arep ngopo? Buri wae piye nyomburi yo buri yo yo ajake ah wis yo modar tenan sing dadi nyatane yo jandon wae jandon entuk kaya apa aku sik manut aku dayuh kudu mbok sugata iya yo kowe sik yo kena aku sik yo kena yo aku wae dhisik yo ndak dikira wong jireh pecah sirahmu Dewi Anu mutar kowe yo wut sangas wis dan kowe sik to kowe iki krasa ora kowe wis ngantem burung wah ngece iki wis yo wis to yo yo pindho edan atur tenan yo kudu ati-ati ping telu sisan ndak ganep ya nggo barese ya ping telu jar mumetra ora buyer ora kowe dua natos tenan ayo sing adil gentenan iya iya dadrani kae wis ditata wis kowe ngerti ora wingi aku bar bedah negara ana sirah patih tak antem pisan pecah sirahe uteke metu wah cangkeme kuwi senengane ngedeg-degi ngono kuwi ora entuk dalam pertandingan ora entuk ngono kuwi kuwi ngedonke mungsuh jenenge aku ki meng ngomong ning aku tratapan padha are tenan ora entuk omong langsung bres yo gak aku nek gak crita barang iki ra nggo crita iya gak mutar Wis, Suramol. Iya. Langsung bet. Iya. Semela. Oh, kuwi donga barang. Aku mau ora nganggo semela kok. Wong sing jeneng arep ngopo-opo kuwi kawitan saka bismillah. Aslu wae ora. Bos ngono. Oh, iya. Lagi bisa no, woi tuan, aini ini jenenge perang tenan, iya. Kurang bisa, weh, ugi lagi hitungan babi ye,
ora kurang pisan. Gas, urang wis. Oh, ya wis. Waduh, areng ngapusi kok ora iso iki. Wah. Waduh, metoke aji-aji. Aji-aji opo? Wah, dadi loro. Aku ora ngetoke aji-aji. Oh, aku buyer iki berarti. Ya, ya. Ayo benderan yo. Mutar we. Iya, iya, iya. Wis duwe pelatih nek ora hafal ngene. Marai bubarke skenario. Monggo yo melu bendina yo. Jian. Piye durung kenging? Aduh. Mula iki campurane sing akeh. Tadi men ora krasa mumet. Gotong man. Gembelo sirahmu gleleng pacakmu keparat. Kowe iso ngundurke para Sata Kurawa ning kowe ora ngerti sapa ning guru ning Sata Kurawa, Begawan Durna. Aku jaman nome jenenge Bambang Kumbayana wong deng samaladeng wong Digdaya sekti kalintang jayaning perang. Ora ana wong sing wani karo Begawan Durna ya Bambang Kumbayana. Apa kowe kejak nantang adu atos sing balung kuluting kulit karo Begawan Durna? Nuwun sewu Panembahan. Panjenengan menika pandhita. Kula ngurmati jejering Brahmana. Menapa iki badhe kelampane ngatasipun Brahmana kok ngongasaken kaprawiran adu atos sing balung leting kulit. Menika mangke badhe saru dinulu ing kathah menawi kateman mekaten. Lajeng kepareipun, nek kowe wegah tak tantang adu atos sing balung leting kulit apa kira-kira kowe nantang adu kepinteran? Lho, nuwun mapunten, nadyan kula menika namung jejering patih ning kula yama nek dikilani dadane. Upama pintering patih Bayu Kinara ora iso ngguli pintere Begawan Durna, luwung kula kukut jagat kula. Oh, lole. Semangkean kowe keparat. Kowe wani ngucap kaya ngono bakal kateman kowe kukut jagatmu mergo kowe kalah pinter karo Begawan Durna. Buktinipun menapa? Sing tak gegem iki apa? Menika winastan tasbih. Tasbih werdine watesing kabeh. Budi dikir menika dipunetang mawi cacahing tasbih. Sing digawe saka apa? Ingin dipun damel mesinipun jagung jalu utawi woing jimitri. Piye ya? Hae cacahe. Padange ngungkuli Surya. Petenge ngungkuli wengi. Kuwi apa? Padange wong ketekan gegayuwane menika padangipun manahipun ngungkuli Surya. Ning wong sing ora ketekan gegayuwane menika petenge ati ngungkuli petenge wengi. Akeh ngungkuli suket penemune menungso. Piye Kakang? Bener kabeh. Dos pundi? Wah, pancen kowe pinter tenan. Sa menika gendos kula.
nek pancen pendhita pinter niku werdine apa? Apa sing tok kandhake? Oh, kowe ming patih desa, patih saka negara desa. Mesti ming lek lu, ha ta. Telek nang alu, ha ta. Pak boleh tos. Tapak kebo sikile 100. Lenggok sunder. Asune ming kok. Malinge ming kok. Malinge nyander. Nyander, ayo. Ming kuwi to. Mboten penembahan. Apa? Nur saka dhuwur jalma ngrah nyawa sirna dalaning pati. Menika tekesipun menapa? Mudyar. Nggih, iki ngelmu tuwa iki. Nur saka dhuwur jalma ngrah nyawa sirna dalaning pati. Menika napa? Kuwi bedhekane Raden Tukang. Lho, sih. Kok Raden Tukang? Nur saka dhuwur, nur dilutke saka dhuwur mengisor dinggo ngukur. Doyong apa ora? Wong arep tata bata nika mesti diukur nganggo kenur, dibanduli besi. Bener apa luput? Menika wangsulan ngawur penemban. Loh, kok luput? Nur saka dhuwur jalma ngerah nyawa sirna dalaning pati kuwi apa? Nur saka dhuwur menika namung perlambangipun tiyang mancing. Loh, kok wong mancing? Nur saka dhuwur ana kenur saka dhuwur. Jalma ngerah nyawa, jalma menungso ngerah menika ngarah nyawa menika nyawane iwak. Sirna dalaning pati. Gang sire kena lenge cuntel. Alah. Pendhita pengpengan kok ming dipadake gangsir. Samenika menika menika menapa? Asta cembala. Asta tegese tangan. Cembala driji. Nek digem ngene iki tibane nendi? Sakaremu. Iki berganing patimu. Gue pendhita manyar-manyar kok ming kalah karo wong ngatungke tangan. Coba ta, Bayu Kinara niku ming patih sampean pendhita. Gumun kula lho, sampean ditungi tangan kok ya radon. Iki apa? Asta cembala. Asta tangan cembala driji. Nek digem tibane nanti sangaremu. Ada yang mbok ra ngono ta, Dek. Kula niku ming praktekke. Ming arep ngantem wong kok penake ra jamak-jamak. Kok main ditungi tangan iki apa? Asta cembala. Asta tangan cembala driji tibane sakaremu. Aduh. Dek Patih, pripun? Iki apa? Cokor kirik. Hus. Asta cembala. Cokor kirik. Masak kirik. Tangan iki lho. Iki lho, iki asta cembala dudu. Tibane neng ndi? Neng belek. Ma. Ah, Dek Patih iki. Jiji kaya banji ora. Merot-merot ora. Oh, pripun Dek Patih? Anak Prabu Ngawangga dikabari. Oh, nggih kula sumanggaken. Sampeyan sing bibiti perkarane lho, nggih. Pangkarna mawinges-winges katon lirandhep ing Trisula. Om Netra Margata lirang kabaranan. Om panas maling jajalan sukertaning bawana waladala. Malah saya mau ngasih ke perawinan kowe Bayu Kinara. Orang ngerti kekuatan yang Kiai Kunto tak lepas sih kok ini orang tinjau ngakirat nyawamu jodoh tak narapati Basukarno. Bayu Kinara kucap-kacap itu nalika semanten tanggaping gati sang Bayu Kinara. Mulat noto ngawong gong ligo pusoko kadewatan Kiai Kunto. Sigra meses ponang
Maruta ageng. Eling-eling Sang Bayu Kinara wis weruh sejatining nata ngawangga ingkang datang kalepetan dedosaning Sang Hyang Parasata Kurawa. Kabuncang Maruta tebih dawah wonten negari ngawangga geger Sang Hyang Parasata Kurawa. Bar mawut nung sangku yang numbuk bentus laku ning Purawadya Bala Ngastina. Ewadine durung lega rasane atiku yang durung ketemu karo Prabu Duryudana. Ratu Ngastina. Nalin Ndara Ngastina tak itung kedheping paningaling Bayu Kinara. Kowe ora metu saka negara Ngastina tak obong negara Ngastina leganing ati. Mboten saged nenggalang kridaning Bayu Kinara. Nyuwun pangapunten, Nger, najan inggih Bapak Insa Kalima semanten ugi. Kula kalem dayudanipun ngampun Bayu Kinara semanten ugi Narpati Basukan anak Prabu Karna Basusena. Gendang kapracan kang kontal ngampal. Lajeng kados pundi? Mlajar mawon, Nger, kados panggesangan, Nger, lajeng.
wis panggih kalih nyopisan. Timbo imbaning merapan kayuwangane swela kringking. Doro, gawe kaget. Rawuh sampeyan enten karang kadempel, Den. Enten apa kok pasuryane benten ngalon adat ingkang sampun boten ketingal sumringah menika mengku suraos ingkang kados pundi, Ndara? Nggih, Den. Enten napa, Gus, kepareng ngatipun ala garing Cemadong dawuh? Nggih, Ndara, kepareng kula ingkang ngabdi Petrus Cemadong dawuh. Enten napa, Gus, kok sampean kok katingal ciput? Pucet. Pucet. Pasuryane niku enten napa? Ngendika kalih bapak? Arepa bapak niku derajate gedibal niku kere. Oh. Padha wae kok ora. Dewange Jawantah. Dados pengayomaning para Pandhawa. Mula nek enten apa-apa kula aturi paring pangandikan ingkang terwaca. Kakang Semar. Kula Ndara. Ngerti ya kakang. Lamun mengko wayaning mangsa kala dina iki Pandhawa durung bisa katon sumunar tejane wiwit nalika purna nggone bangun pertapan Sapta Warga ing nguni. Nggih, kula ngertos. Lah terus sing dados jalaran nalika semanten menika menapa? Awit nganti temeka wayaning mangsa kala titik kelungguhan samengko Pandhawa durung tinunggan wujuding pusaka ya kuwi Pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada. Wiwit temeka dina iki isih katon murca saka negara Ngamarta Kakang Semar Badranaya. Smareka Den Prayetna. Ong ong. Titiyane Gandayane. Risanya purnama sasi kilar-kilaran ing tengah latar ong ong. Lah kok dadi ketebian wektune Pandhawa lekoncatan pustaka Jamus Miang Jimat lima sobo Den. Ning ampun kendhat pambudidaya sing jeneng menungsa menika dipun titahaken supados budidaya. Sinartan nyuwun ngersaning Gusti ora kendhat gone tansah ngetokake pambudidayane supaya bisa kasembatan apa sing digayuh. Awi, ampun kelantur keladuk ngene sampeyan nandang susah. Kempal kali para pundhen Pandhawa nitik napa sing kula wawas sing kula tonton kok wonten trontong-trontong sulak ing pepadang Ndara Kakang Semar ya. Thank you.
Rosmo Bang Pangaruno Atine Traning Anggorapo Sabdaning Kokilo Rengkane Koro Sakatar Om Kene Dunga Engkong Ler Wawoseng Bine Panto Ayam mono om om sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayi tadah wadono koko prabu diniri lenggan sak mangke kula wantun ngrawuhaken paduka kanjeng koko prabu ing Dwarawati yayi ngantos kula gelak lampah kula daya-daya prapteng ing ngajongko ing pengajap namung sageta ngawuningani menapa to ingin dados wigatosipun dene kadang kula para Pandhawa mboyongi dhateng sowanipun ing Raka Indrawati ngemuti dhateng lampaning keng boten katingal wonten pepadhangipun wiwit lelampahan Pandhawa mbangun candi ngantos sak mangke persasat kuncatan yoni krono mindrani pun pustaka jamus yang jimat kelima sodo ingeng sampun sawetawis wekdal nilar dateng para Pandhawa koko prabu kuwatosipun ingeng rayi ngamarta pun Darma Kusuma menawi ngantos kawontranipun Pandhawa ingeng mekaten ngembet dateng kawontranipun para kawula satemah para Pandhawa ingeng nampi dedosan krono ingeng dados jalaran sengsaraning para kawula awit melu mriyatosaken dhateng Pandhawa nginipun kuncatan pustaka jamus yang jimat kelima sodo koko prabu mekaten yayi nuninggih kasinggihan mekaten kula langsung kuwi kresna kakangku gage budidaya supaya inggal ketemu ingkang denupadi ya kuwi wujuding pustaka jamus kelima sodo gandeng kowe kagungan wujuding kaca paisan mara gage prisanana kaca paisan lenggahing pustaka jamus kelima sodo menyang endi kresna kakangku tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing ngasepi pambukaning warana tarlen saking liyep liyep layap ing aluyup ong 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 dereng ngantos paripurna sampeyan Balwacana kasarup lajaripun nata ngastina Prabu Duryudana kadraken Begawan Durna ingkang dadosaken kaget nangge sangya para Pandhawa Sringastina Maha Prabu Duryudana alona ngandika dhaharing ingsun
sikran jujuk dah nyewang truno riseksono mangen jali om koko Prabu Ngastina melajar-melajar kados dene lari alit wonten menapa Yayi Prabu kula nyuwun senjata pitulung tumbak kenceng ngger kula nyuwun senjata pitulung ngger wonten menapa dene mekaten dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Negari Ngastina bedah awit pakartinipun utusanipun Alindra ing Ngloji Tengara Prabu Belgedwelbe ingkang pengawak Patih Bayu Kenoro sedaya senopati sami kepelajar nadyan ingkang ngroko ing Ngastina ngantos kapiandeng sowan wonten Negari Ngamarta Yayi kula nyuwun pepadhang kula nyuwun senjata pitulungan saking para Pandhawa Werkudara Janaka metu jaba yo Yayi Prabu Ngastina ya Prabu Dridana matur ngersaning kadangmu Darma Kusuma. Yo. Yen to negara Ngastina bedah. Mongko saka pokal gawene ratu saka tlatah sabrang Loji Tengara jenenge Prabu Belgedwelbe. Wah, durung rampung kahanane Pandhawa. Bapak angelane jujur anusuli ana perkara liyane. Wah, iki aku kudu piye? Mbok menawa iki nggawa pralampita pustaka jamus yang jimat limo soto bakal tinemu sangya para Pandhawa. Bayu Kenara kang aran Patih saka Loji Tengara kae patenana. Yen mati mbok menawa bakal ana tanda-tanda Pandhawa ketemu karo pustaka jamus limo soto. Wah, janji melenceng ucapmu. Aku ora percaya karo kowe. Werkudara, percaya pun Kakang. Yo. Bagus tanpa cacat sapa. Tambuh marang aku Raden Janaka kowe sapa Patih Bayu Kenara. Kowe ingkang bedah negara Ngastina dasar para nyata. Ayo sirnakno Janaka lakon ngukup negara Ngastina lakon tinjau akhirat nyawamu. Thank you.
Ya gleleng to kowe. Ayo amuk sura mrata jaya mrata imbangyen padha-padha. Iki sapa? Iki abdine Ndara Werkudara. Sapa? Bagong. Kowe Bayu sapa kowe? Bayu Kinara Buaji. Lho kok njujuk ngantem-ngantem wae. Daraku Ndara Werkudara Ndara Janaka iki satriya pinunjuling apa-apa, brajol ing ngarep. Aja kok memungsuk kowe, dewa mudun wae nek Ndara Janaka nesu kuwi gila. Lah kok mung dapure kaya ngono menangan iki lho. Iya, iya titenono, titenono. Lho harniteni apa? Iki engko 10 menit meneh kowe ora badar, aja dundang Bagong. Lho, kok ngerti? Ngerti wae iki wis arep bubar kok. Wah. Penyakit ora penyakit apa? Bendaramu kon tekan kene, titenono kowe. Ora mundur kramasi epek, Bos. Kawon kok Prabu. Lelanging jagat lancuring bawana kok kalah karo wujuding patih Bayu Kinara. Nyatanipun kawon. Nek cara aku isin den. Ati was nek gleleng nang ngarepe bojo-bojone pirang-pirang kae. Leli, leli. Dene kaya ngono karo patih Bayu Kinara kok kalah. Nyatane kalah Petro. Beto pusaka. Pusaka ora tumomo jemparing jemparing ora tumomo wis aja to paksa Petruk ben mundur Janaka kesel oh nggih ngaso iya ndak yo ngayel ngopo to karo iki awiran disalah apa-apa kok ndek ndek weduse disade pinten Mas. Wedus cengelmu kuwi. Werkudara ya kalah. Alah. Kuku Pancanaka. Wah, ora cerdas. Mula sok dikikir. Wah, kalah mundur. Yo, wah, Petruk mencicil ngopo? Ngece. Mboten ngece. Iya, iya kowe. Ditenono kowe. Ada lulululululu. Kowe ana uwange to ana ngene kok. Salahe ireng, ireng gedhong kok. Saka ngendi we? Hm? Saka ngendi? Perang no. Lho. Bagong ki perang. Wah. Nyepelake sampeyan. Arep kaya ngene iki cinta tanah air. Romansane Pandhe. Arep kaya kula niku tresna karo bumi wutah getih kula. Inggih nika negara Ngamarta. Nek Ngamarta dijeki wong kaya Bayu Kinara, kula ora trima. Terus kula perang. Kalah apa menang? Pangestune kalah. Wong kalah kok njaluk pangestu mundur, nggih. Ngapa truk mecicil? Ngeceh ya kowe? Ora, ngeceh wae. Karo adine kok kalah, Bagong niku ngeyel ora. Iya, iya. Lho. Kok andang teko meneh. Wah, kula niku nek watak kula niku kaya Ndara Antasena. Lho lho lho. Ndara Antasena. Heeh, anu iya, anu nggih. Watake piye? Moh kalah nek wis tekan ning pati kula ngaku kalah nek wis remuk. Mula kula maju meleh. Lho. Lah kok mung dilit. Aku lho nek perang ora tau suwe kok. Asli niku tenan. Ya ya usia lah. Usia usia. Kalah apa menang kalah e. Mundur mesake nggih matur sembah niku. Ngapa truk mecicil? Ngece yo. Gosek cah kok mubeng. Oh iya, mubengi pendopo to critane. Ya. Ditenono ae. Bagong mundur kono, ngapa truk mecicil bles. Biyen ilang-ilangan ndok siji mbok men. Delik kene.
Iya. Perang meneh. Pangestune nggih, kula niku cah kendelen. Oh iya. Rumangsane padake. Saman mer ngerti bojo kula, Deng? Wis. Bidu-bidu to raine? Iya. Tak kamplengi. Cah kendelen. Wong kendero bojone kok pamer. Aman gleleng. Kalah apa menang? Kalah. Mundur kono, mesake. Nggih, wis tak anu tak medal riki mawon. Wadut arep diloloi mpring raine kok ngerti ya. Ya, Petro, Nun. Kaene ora sing mentokke aku ora rampung-rampung. Ngasto senjata takra. Ora perlu, Petro, nggih. Suruh meroto, jaya meroto yang bagian podo-podo. Nuwun sewu sinuwun, sampun ngagelah wonten ngajengan kula, kula badhe ngamuk menawi dereng saged bontoh Ratu Ngastina Prabu Duryudana dereng badhe kendho pengajaping manah kula. Ya, aku percaya marang kasektenmu. Nadyan adi-adiku para Pandhawa werku Dara Janaka wae mundur merga wedi karo Bayu Kinara biya. Ana pati kok digdayane kaya ngono lho. Iya. Upama kowe musah ngono piye? Lho, nuwun sewu. Kula badhe nglanggati dhateng menapa ing sampun paduka dawuhaken. Ning aku kuwi ratu. Nata Ndarawati kuwi Nalendra. Ora jamak ing atase ratu kok perang karo patih kuwi ora sak traju, ora sak babak. Lho. Ayo. Kowe matloro bendaramu. Sing jeneng Prabu Belgedwelbeh kon tekan kene, tak takre dadane. Oh, mati dening Prabu Belgedwelbeh. Iki ana ratu gegeblak. Wong ngangkat sikil dhuwure ora jamak. Ratu kok sepatune ukuran beda iki ratu ngendi? Lelelele jagan dewa Bathara. Nggo karepe dhewe sapa iki? Ana ratu kok ireng tunteng iki. Lho kowe durung tepung karo aku to? Lo turung kowe lah dalan nek ngono lemu dadi ratu kuwi urung suwe ha ta. Ai arep ngopo? Ayo Prabu Duryudana bonto tangane. Rangket sikile wo kowe mungsuh nata Ndarawati. Kewirangan kowe. Ayo. Sokno pusaka mulgane atiku wo tak nengke mati dhewe kowe tak kandhani. Gelut kok ora positif. Kulene nantang mempeng kok engko tak nengke mati dhewe. Ha iya kabeh menungsa modar kabeh. Entuk mungsuh ratu pinter ya. Ora bakal mandek tekan semene ya. Amuk Suramrata, saya mrata mangkin padha-padha. Ora Kresna ngawe kae ngawe dhewe. Ambo aku ora ngerti kok. Wah, wis kowe iki. Mripatmu gantene nreteng, kok tak bacul ndas ngoten. Ruwang wong tuwa kok mripate kok ganti rating. Bagong. Bagong kowe men. Ah, dundang ret. Matane. Senanangan ora.
Nalindra lenggah kok tabrak wae nganti jungkel. Aku ki wong cacek e. Nek ora gak cekat-ceket ki wonten dawuh. Kowe entuk gawean, nggih, kersanipun. Ning mall nek kanggo rokok ora. Ngapa ta le? Ora tau ngono jisuke dijaluk terus e. Cedhi banget. Mbeng susuk 10 wae jaluk kene. Kanggo parkir ngono. Kyai Jolodoro kok parkir menengosek, menengosek. Aku arep omong karo kowe. Omong ngge wis. Kowe ngerti gak sing maju kowe Prabu Belgedwelbe? Prabu sapa? Belgedwelbe. Ratu Ngloji Tengara, nggih. Kowe rumangsa dadi ponakawan Ngamarta ora? Ha jelas. SK wis medhun. Abdi Ngamarta. Bagus. Nek ngono ana Kramanegara Ngamarta kowe tanggung jawab. Tanggung jawab sepenuhnya. Remuk kasawerna, putung sumangga kabandhemna. Kowe lah pinter. Mula Belgedwelbe kae mati ya saka kowe, ora mati ya kowe sing mati. Wis ngono wae. Wis ya. Kowe nggo plinteng ora? Ora. Penyakit to. Ora sembodole malang kerek ngene iki. Ini wangsa mana mangan di sini weh. Weh dati aku neng? Oh iya. Weh lu wangsa dati masyarakat Ngamarta apa? Aiki. Prabu Belgedwelbe mati ya suka kowe. Orang mati ya kowe yang mati. Ngono? Upama Uduratu weh tak tantang gelut. Wani pak kowe. Weh lo. Tau ngerti sejarah itu. Kresna ira sapa-sapa ora wedi nek karo iki mikir. Kok iso? Alah tenan iki masalah rek. Wah. Tahu apa? Tahu jagongan karo aku nang alun-alun Ngamarta. Dhewe mudhun saka kereta, aku wis lungo nang kono jejeri. Slamet dong, slamet ndoro. Terus numet udut. Rek ku rek gas. Oh. Rek kono rek dres. Oh. Rek ku disak, tak jaluk ki nesu. Niku rek kula ndara. Abrakan rek we. Nguman-nguman kowe. Ratu mbok anggap ra iso tuku rek. Langsung tak bledhekke klambiku ngene wae, Kres. Saiki gelut ae aku. Iki perkarane kowe karo aku. Iki masalah rek iki aku nek nganti rek iki ora tak go bali, bojo kula nyimet kompor ra iso. Terus raine Kresna pucet-pucet ngono. Asli kowe ngono kok mbok sumpah. Aku ora tau ngapusi kok. Nek ndi reng golek rek. Nggo ngapa ngobong dasmu kowe. Aku iki sengit karo kowe. Ah sengit kok akon. Iki ora perkara aku sing karo kowe ning aku tak kon kuwi kowe masyarakat Ngamarta to. Masyarakat. Dek kapan kowe nantang aku perkara rek? Dek kapan kowe nantang aku perkara rek? War kon guru ki rek Ndorowati napa piye? Iya, kon guru ki rek raimu napa piye? Ana guyane. Ah, kamu. Membangane ra gojek isu-isu ana. Pon nyon pamit tak mateni Belgedwelbe. Pon bareng. Gareng ya ora ngandani ora. Yung, apa e, Gong? Ba ora ngandani aku wae. Ana ora ngeplak ngono kuwi, keplak wae. Ana Kresna ngomong wis senengane gawe kaget ora pateni bagro guys sendika wis tak kendhawa. Thank you.
sapa iki? Tepungake. Satreng madu kesmo. Arab den jangan nongko. Wih, ladalah, iya panjen aku ladalah. Raden Janaka. Sing mburi sapa? Adrejo Dewati. Adel ora kudoro. Wah, ngapunten lho Ndoro kula ning ngendi ana kut. Wah. Pak Kro nek Ndoro tenan e. Iki ming wong kere-kere iki. Adi Ponokawan Negara Ngamarta, ayo. Aja kowe sing maju. Aku ora butuh mungsuh wong elek-elek. Ora butuh mungsuh wong kere-kere. Wis, ngene wae, bel. Ki anane ming aku karo kowe karo Gareng. Sing mati kowe apa aku karo kakangku? Sing mati aku apa Gareng apa Gareng iki kata-katane piye? Omong seru ning radang ora. Sing mati kowe apa aku ngono lho maksudku. Ayo kowe ngejak apa? Ngejak apa? Kok ketoke aku tepung ireng. Kok ngerti? Sarunge mambu pertamak. Biasane nek dalang sepuh kae sarunge mambu bensin. Iki rada modern pertamak. Wah, ora dolanan. Irunge kae? Heeh. Nggo gek. Sajake. Aku moh ngladeni wong kere-kere. Mikir aku arep liwat. Kosek, brager-brager kosek, kosek. Kena kowe jangkah mlebu tapel wates Negara Ngamarta. Nisa nglangkai bathange Nala Gareng. Iki merkani wae pangkal tayoni. Gelut eh, wah wis kekampleng cangkemku. Wus, wah kira mripate rada blawur. Sing gantel aku mati kena aku. Ayo. Terus eh. Aduh maja, sudah harap tak gawe maja woy. Mudar woy. Si, gong. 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 Asli tak cocok. Wah. Sok nyolongi tetesan pertama kowe ta? Penggelenang itu lho. Asem raja aja. Ngopo? Rambutnya disemir. Pedus. Oh, dadi ratu barang ngopo? Aleman. Merkasake wong tuwa. Oh, iso dadi rata itu? Aku nggawa pustaka jamus lima soto. Wah, jaman semana kaya? Mm-mm. Sing digawon anu to Ndoro Supri ya to? Priyambodo. Ndoro Supri, Ndoro Supri. Ngarepe asline jenenge Supriyambodo. Wis dipentoke dadi Priyambodo. Heeh. Mm-hmm. Ndoro Kresna kok nindakne kok? Hah? Ndoro Kresna kok nindakne? Aku ora gelem omong-omongan. Lho. Jodhaane. Heeh. Hmm. Masalahe, masalah ya kon gelut karo kowe kuwi blas ra kaya apa-apa. Cethil kae.
Ya wis ben napa-apa. Sengit aku. Suatu saat nek ditimbali ning Dorowati mbok yakin aku nek menyang. Ora mangkat. Ra. Nek Ndoro kersa nesu. Wis tau gak dadi gawe masalah karo aku nek. Perkara rek. Oh. Ora ngerti kabare urung. Wah, tak critani. Aku kan tengok-tengok. Andara Kresna ki teko. Udut aku. Ha iya. Ha terus dhek ngetokke rek Zippo. Oh. Aku menggas. Heeh. Wis nang kono kuwi. Terus sipone tok gawa. Ora, apa mosok aku kuat tuku Zippo. Andara Kresna ki wong anu piyayi Ratnalindra Brewe. Ya. Ya Mas ya. Bagong. Nek karo ndarane ora apik lho, Nun. Arep apa? Ngaturke pustaka jam 5 soto. Lah rak tenan to. Ada masalah, Bro. Ini siapa ini? Iki mongko wis nginep nggonmu 3 dina. Oh iya. Mau esok mepe ke mall, yakin. Wis, arepmu aku ora ngerti. Aku ya iso tekan ngono ya kok. Ah tekan alare padahal ora. Kok kowe ngerti? Ngerti aku. Aku iso ngerti nek dhek mimpi kemul, berarti wis wancine esuk. Esuk arep tak pruput bojomu wis kedisian kuwi. Oh, lambene ra. Berarti kowe wirawiri kae seneng karo bojomu. Wis suwe. Ngaku malah. Iki rak petelku to, Gong.